dengan 8 ucapan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pagelaran kami buka. Sepikir yen kula yen kula ku
dosa pikir yang kulasi yang kulaku dosa pikir sini tembangi kanjurakan parang reja anjurakan tadi singkarang reja juragan karang reja minangkane juragan tadi dewe sing dijaluk juragan tadi sing dijaluk ora lali mas lawase sampun lali juragan tadi sampun lali mas lawase juragan tadi sing ditembangi juragan tadi wong urip aja sok lamun sekarukin kembelatu sing ditembangi juragan karang raja minangkane juragan tadi juragan tadi juragan tadi juragan tadi aduh juragan suasuli kula disukani disukani matur kesun juragan tadi suasuli matur kesun kelingan kenangi mani kelingan baik kelingan kenang sayangi anjuragan tadi sarang amandor dongor amandor dongor sampule lima selawase amandor dongor amandor dongor amandor dongor sini tembangi ojong lamu papete mas sini tembangi sampulali mas lawase papete mas sampulali mas saumure Amandor dongol ari sing dijaluk amandor dongol ora lali mas lawase sampun lali mas lawase amandor dongol mapang hormati Amandor kenceng ekedi Amandor kenceng sampun lali mas lawase sarang papete mas ekeding sarang mimi epan ekeding mimi epan ojo ngelamu mamaku karang reja sing ditembangi minangkane seprangkat e bae juragan tadi sing
di jaluk koralan masalah wase sing ditembangi mama ulis seumur sepuluh lis seumur godong ni basi ngepangi maka yang gages mama ulis seumur sing di jalur koralan masa umuri tadi angguragan tadi wong urip pacak sepi gawe lamun wong lamun laka gunane wong lamun si laka gunane kitirane dhuwur gunung ngete manaka sari sing cangkring dhewe eling eling jamangkan eling wong urip kudu kang eling kudu kang katon gumali katon gumali papai rama sing ditembangi papai rama minangka sing Surakarta sing Surakarta ala papai rama sing dijalu selawase maselawase papa erama sara mimi ali bosi pindewe mimi ali mamai ali sini jaluk koralani maselawase mimi ali selawase maselawasi sarang mamae aline gedhi aja ngelamun mamae ali tenang kasih duwe jaba kula dhewe sarang mimi aline gedhi mimi ali bosin pindah jaluk koralani masih lewasi
sekalipun putra anoman. Kang kliwon cis, kang kliwon cis, kang kliwon cis sing ditembang sarang anjuragan tadi kadin sini jalur. Aduh, kang juragan tadi kang kliwon cis aja ngalamo. Sarang mamai Ali, mamai Ali, mamai Ali, mamai Ali, ora lali selawas. Mamai Ali, ora lali selawas. Sapa lali selawas? Mimi Ali, aja ngalam. Naja di lali lali orang lali, meme Ali mamai Ali, mamai Ali sing ditembang. Mamai Ali orang lali selawase. Meme Ali sayang sampun lali seumur. Idang galung kepitima. Kepitima sahabat tampingan. Mamai Ali, mamai Ali sing jabak kulon dewe. Sarang meme Ali keding gosiping dewe. Meme Ali orang Ali selawase. Bosku pasti jauh di tembang. Pinangkan di papai kikin dewe. Papai kikin, papai kikin sini tembang. Papai kikin, papai kikin, papai kikin. Minangka bos ijoan deh. Aduh papai kikin sini jaluk sampun lali. Sarang papai padli na keding, papai padli, papai padli sini tembang. Papai Patli wong sing paling eman dewe. Papai Patli sing ditebang. Kang hormati papai kikin, papai kikin, papai kikin kang hormati. Minangkane bosku pasti jauhan dewe. Kayu mangkeng amargi kang juragan tadi sing ditembang. Kang juragan tadi aja ngelamo. Sarang kang kliwon cis keti sing dijalu. Orang lali selawase. Orang
selawasmu kodong dikasih ngapain layang kakak selawasmu layang kakak seumur papaya masih ditembang orang lari selawas terlai orang lari dilalui publik kalipun anjurakan tadi sayang. Papai ai ni tinggi jang orang lari seumur selawat papai ai ni tinggi jang orang lari selawat. Kidung Cinarita semalam panjang. Sebuah peristiwa di tataran Jawa Duipa letaknya di Cirebon telah terjadi beberapa bentuk kejadian yang mana akan diolah kembali pada malam hari ini sejarah ratusan tahun silam dengan satu kreasi dan apresiasi dari segala bentuk jajaran aktris dan aktor Bima Suci pada malam hari ini dengan bangga akan mengambil sebuah judul cerita Cirebon Galuh dalam serial Tandane Raden Soka Magelun Sakti. Cirebon Raja Galuh dalam serial Tandange Raden Soka Magelung Sakti merupakan salah satu cerita unggulan di masa panggung 2016 yang sekelumit cerita menggambarkan kisah dan watak manusia yang mempunyai sifat iri, dengki, nafsu, cita-cita hingga berbagai bentuk kejadian di antaranya kekerasan, kejaliman dan hingga menjadi sebuah satu peperangan di bumi persada. Dari cerita ini kami berharap dan kami memohon ambil sisi yang baiknya dan buang sisi yang jeleknya, jadikanlah tontonan, jadikan tuntunan. Dari cerita ini akan dibintangi oleh aktris dan aktor profesional di antaranya Carmo Adibowo pada malam hari ini berperan sebagai Raden Soka Magelung Sakti, Edi Prasetyo pada malam hari ini berperan sebagai Raden Arya Kebuning, Didi Jaidi pada malam hari ini berperan sebagai Pangeran Kejaksan dan dibantu oleh Dairan dan kawan-kawan. Rod
Din Anggoro pada malam hari ini berperan sebagai Arya Kiban, Oo Sadiko berperan sebagai Prabu Cakraningrat, serta diiringi dengan aktris-aktris cantik Bima Suci di antaranya. Tati Kusuma Dewi pada malam hari ini berperan sebagai Dewi Cakrawati. Neneng Marsina pada malam hari ini berperan sebagai Dewi Kaliwati. Dan Uus Anggraini pada malam hari ini berperan sebagai Ratu Nyimas Gandasari dengan iringan legeng Sang Waranggana Tunggal yang suaranya khas Jabaka Dia Mi Hajah Darniti. Anda akan dikocok perutnya lewat satu botol yang sudah sangat kesohor yang sering muncul di televisi Anda. Ya, siapakah dia? Wagujar dan Wakalur. Serta akan dikocok lewat satu pelawak tumpal. Brett, Kele dan kawan-kawan. Cerita pada malam hari ini si sutradai langsung oleh Bung Oo Saliko. Akhirnya seluruh kerabat kerja Bima Suci Sandiwara mengucapkan selamat malam dan selamat menyaksikan sampai akhir cerita ini.
gedung ora lali selawase. Sampun lali selawase, sampun lali masa umur. Mandor kenceng, ang mandor kenceng, sarang noker niya keding, sampun lali mas lewase. Najan raga apanggang ningati tetep, kelingan ningati tetep kebayang. Mama mandor waduro, mama mandor waduro, kelingan kena. Sinawang Maruta laksana manah manusia seketik berubah. Kadang-kadang anduani hati angkara murka, ananging temtune sebaliknya anduani hati nurani. Setelah sun amyak hamparan sitinggil dinaturata, lawan lumampai isun amyak pelukar angukir pasir anu tutitu mindak lakuning suku uga ketibing netra. Gunung duwur sun antanjaki jurang jeru sun anjogi, kelawan segenggam harapan lan cita-cita kang wis tumepel atas dasar undangan saking Ramanda Sinuwun Sunan Jati Purba. Nguripi janati yati ning dunya kepengaruh wong tani, wong tani, wong tani sing ditembangi, wong sing paling emanan sayang. Sarang masa bite keding minangka bos daging hijauan. Mas Abid minangka nebo daging hijauan keding. Sarang papaya delia keding, papaya delia, papaya delia sing ditembangi. Ananging setelah ingsun angrungu selenting bawaning angin, kolepat bawaning kilat kisnambungan beja kang palawarta, bahwa sepinggiring perbatasan Cirebon Raja Galuh dan jejer salah sewijining umbul-umbul waring, apa jalaran kaya mengkonon anggoning Ramanda angundang pribadi ingsun kongkon tumandang ananging telatah Caroban. Bokus tadi koresan ning sejarah atanapi suratan pribadi ning sun kanggo tur bela ambelan kang ana dening telatah Caroban. Banget rasa seneng, banget rasa syukur alhamdulillah bahwa kedadian ning Arya Kemuning setelah menginjak masa dewasa dan angkat dadi anak Gusti Ramanda Sunan Gunung Jati sayang. Ananging setelah sun pikir
Setelah ingsun aninggalaken Kuningan nganti lumampai ingsun setapak demi setapak kaya-kaya ora teka-tekaning kena bolak-balik apa kang dadi jalaran. Sun anyawang rerimbuning gegodongan kang kumalawean ing setengah ing wana nganti kaya dening rengit peribawane. Ngaming ora dadi cilik ning ati. Apakah bakal dumadi? Apakah bakal tumandang? Kang bakal ngalang-alangi tumindak laku ning Arya Kemuning. Arya Kemuning ora bakal gentar. Apa kang bakal dumadi ning alas saiki? Tak uyak bakal. Pantesan lan pantesan. Setan yang lemes tetes. Setan sakit saja. Lumakwe Arya Kemuning ning setengah wana sejen seperantine. Dadi kien kang dadi penghalang ananging tumindake sun. Barang tangol setan pegu. Sira dikongkon sapa metu sejerone ngalas. Iya takon ana bocah plengaplengu ngono. Lajak ngomong enggak sira? Ngomong ah, Ran ngomong ah Ran. Ayo. Darane ora ngomong. Bukatur bisa ngomong tak tampak maning sira. Ayo. Ngomong enggak sira? Bukatane bisa ngomong? Niscaya saiki bisa cerita bakal tak sirakaken. Bismillahirrahmanirrahim. Aja dadi batu sandungan atas pribadi ini sira. Allahu Akbar. Siap. Ya Allah, Gusti Kang Maha Kuasa. Sungguh sangat di luar dugaan. Kemandangi Arya Kemuning seolah-olah menjadi penghalangi dening jam yang salam silum-siluman. Anang yang ngorat dan dicilikin yang hati. Apa maning kang bakal dumadi anang setengah wana. Bakal tak uyak maning pribadi Indonesia. Siap! Wow. Sira bakal tak sempurna kaken tak sirna kaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya Allah, sungguh aneh tapi nyata makhluk astral seolah-olah menjadi batu sandungan yang pribadi ning isun. Ya Allah ya Rabbi, kuatakan hatine iman Islami Arya Kemuning kang saat saiki ana salawis jining godaan atas lumaku isun. Ayo wahai demit, wahai jindam yang silam siluman kang ana ning alas pandalihungan. Ayo medua kabeh, apakah bakal dumadi tak uyak sira. Dikit-dikit apa sih mang? Kini uang tak duduk sih. Bakal kita mah duduk uang mamang. Kok dikit dong tangannya keplek temen. Duduk masalah keplek kunci sendiarannya tangan jomplangan kini. Kita harapan ngundangnya siapa anggur-anggur jumbro jubtan palarapan metu sejurane ngalas nok duwe aran nok. Ya duwe ya. Saparane nok. Pengen meruarane senok. Iya. Baka senok arane senok Sumi. Sumi orang yang sandiwaran di Sumi tenar temen sirarane Sumi ya nok Sumi. Oi nok Sumi, apa sih mang nok Sumi dikongkon sapa metu sejarah ning alas. Mamang beli weruk ya
cari dewek si Mamang, nonok ki pengen sekolah, Mamang. Oh, kepengen sekolah. Iya. Ini umurnya jauh pira nok mene. Umurnya jauh pira nok sumie. Pengen meru umure nok tumi. Iya. Bakal nok tumi iku umure 30 wawat. Terus harapan sekolah-sekolah apa umure wis akeh? Ari nok tumi si sekolane teden kalau menusa Mama. Oh, jadi sira kepengen sekolah. Heeh. Beri kepengen anak kekurangane sekolahku. Apa sih Mama? Ya pokat kepengen tuku tas. Ki Mang. Non. Ki nok sumi kan buku wis duwe. Heeh. Nah, terus penggaris wis duwe. Heeh. Toli selok tokot. Apa sih kan? Poklot. Iya, seplekosot. Plekot. Plekosot. Plekot. Plekosot. Plekosot. Plekot. Terus? Nah, setelah wis duwe kabeh karya apa kang kurang? Eh, Mamang, non. Pengen takon Mamang. Iya. Ah, ki Mamang nok non. Sumi wis duwe kabeh. Iya. Sing durung duwe ki Mamang, mbak atas siji pira Mamang? Bukan tanpa siji loro. Aduh tuh Mamang. Eh, bukan tanpa siji ku loro. Bukan atas loro. Telu. Bukan atas telu. Papat. Bukan atas papat. Lima. Bukan atas lima ketek. Ngomong skarpet dhewek ngomong karo wong tua sih. Eh Mama. Non. Nok sumi kan takon. Iya. Maksudnya tas siji ku regane pila Mama. Ya ngomong. Tas siji regane pira konon? Ari ngomong tas siji ya loro. Bakal tas siji sing gambale Batman ka pila Mamang? Ya golongan 150. 150. Iya. Bakal sing gambale bola. Ya golongan 100 kun sih. Bakal sing gambare baby pila kuno Mamang. 50. Siji mulan temen kuno. Iya. Wis gambar sing gambar Batman bae. Sing gambar Batman. Pila kuno. 150. Terus mama tuan rumah karo ibu tuan rumahnya krungu beli Mak. Jadi masih disira kepengen jaluk ning mama tuan rumah. Bokatan jaluk aja jaluk ning mama tuan rumah. Ning kene ana mandor dongol. Iya. Ngomong, Mama Mandor Dongol, tulung ga njaluk kanggo tuku tas. Mau Mama Mandor Dongol ana omong e Mamang. Apa sih? Mbaka ana nonok tumi, tumi dongol, Mandor Dongol alepan tawil de Mamang. Iya, ndi Mandor Dongol e Mandor Dongol, iki melas temen nok sumi pengen sekolah njaluk tuku tas. Ndi Mama Mandor Dongol? Ayo kaki ngomong. Iya, ndi Mama Mandor Dongol e? Ana ning arep. Mama tuan rumane klungu beli. Krungu tapi pura-pura durung krungu. Diundang maning, diundang maning. Iki, mama tuan rumahku ana bokek kono. Ayo ngomong maning kakek. Kita duwe sedulur, ana bapake Pranaya pengen jaluk ning bapake Pranaya kalau. Oh, ya wis jaluk ning bapake Pranaya, mumpung ana ning kene, mama Pranaya diundang. Engko durung malek bapake Pranayane. Go go, apa tekak? Bapak jenengan ndik. Tak panan aku, tak panan aku. Oh, ora katon sih. Nok Sumi, apa sih? Wis aja kancang ayah, aja gawe padu sandungane pribadi nisun ya sira. Ayo kancang tumindake, tinggalaken tempat panggonan iki. Ayo, non. Sampeyan aja sumbal-sumbal kemandikan ya. Lamun sampeyan istuwung sakti hayu canda kenaku nonok Sumi ya. Sumi. Ya. Senajan sira jide silam-silam siluman. Yeah. Ana ning karya komoning ora dadi gimir, ora dadi wedi, bakal sira saat saiki tak sempurnakaken kelawan ajian guntur geni. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiku guntur geni. Saat saiki bakal tak tibakaken mare saya sewijing jam yang salam silam siluman. Bismillahirrahmanirrahim. Ajian guntur geni. Siap. Sungguh luar biasa. Tumindake Arya Kemuning ning tengahing wana. Cobaan demi cobaan silih berganti. Lir ibarate esa hilang dua terbilang.
ilang siji metuloro, metuloro ilang met metuloro ilang papat metuwolo. Ayo apa maning kang bakal cuma dining setengah wana bakal tak oh ya ning dadi ning jun. Sosok hewan tak kejening luar biasa sekajar pendekar tampil pada nisun ya wis jadi goresan yang sejarah saat saya kisah nisun sirah bakal tak sirahkan bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sungguh aneh bin ajaib. Halo. Tantangan, rintangan, kang tumrap setiap saat dan setiap waktu. Makhluk-makhluk astral ing setengah wana. Ayo, tunjukkan jati dirimu. Ayo sedalan ing alas Pandeliwon. Tak uyak bang. Pantesan tanpa tesan ah, ning tempat panggonan pianggan aku ngerasakakan panas ning pribawani dadi anak jelma manusia nusa sabar tu nindakmu ya. Suara neng jelegar laksana petir menyambar ning siang bolong. Tentune wujude gede. Suara kang tanpa rupa. Ayo tujukaken jati dirimu aja sumber-sumber kemanikan. Lihat galah. Wong pianggan aku sampene ketene persis gunungan naket nanging manusia ini orang atoni. Suara kang tanpa rupa undang apa ajangan dirasa juga lengisun tunjukkan jati dirimu yang baik sira weru ujude bakal tak jodes mari ngisun waktu selamat ini ini lo kulit sirai wis jalan-jalan baik tunjukkan jati dirimu iya daripada pelanggan aku kalau momos meneki pelanggan aku jabut ilmu ini pelanggan aku ya wait dua ayo aja melayu nang nusa ngundang apa? Teja Sulaksana. Yen Teja. Teja wong apa cik? Sulaksana. Anyer tinemu. Sapa jenenganmu? Lan apa tujuane? Awakmu tumekan ing tempat panggonane priyanggan aku. Oh, sirat tambu maring isun. Ora kapindo gawe. Yaksa jenawa. Undang apa? Ya, kon kelawan isun sejati ini isun kang dan aran Arya Kemuning. Sega kuning ya. Arya Kemuning. Ning dalan-dalan kae wong dagang kangkung kuning dipangan ya. Mene. Apa sih? Molane bokatan tas adol es kado tuku korak kuping aja tekan ning kono ah saparane sirah bocah garang yak sedinawa undang apa sepisan maning isun ngenai weru maring sira isun kang jenarane Arya Kemuning. Arya Kemuning iya awakmu temeka ning tempat panggonane priyanggan aku apa kang den tuju Yaksetenawa undang apa yen bae pribadi ningsun seolah-olah mengganggu atas ketenangan ning sira sengaja ingsun aduh lumaku ninggalaken telatah Kuningan arep nuju ning Ceruban
ya, maka lewat sedalane lakamaning anae alas iki. Jare sapa sih katanya? Ning kana dalan, lung tulung awakmu aja lewat mini ya. Awurana Arya Kemuning. Apa? Jin setan dang yang merkayangan nanti panas ning priwawane gara-gara ne anak awakmu tumukah ning tempat panggonan ning priyanganku. Yaksa Denawa. Undang apa? Yen baik kedugiane sun atas tumrape lewat dalan iki terus mengganggu atas ketenanganing bangsa salam silem siluman. Ingsun jaluk maafe. Ananging aja nganti sira wani ngalang-alangi tumindak laku ning isun. Dasar jalma manusia gampang kan tinggal njaluk maaf maaf wesir ora gampang awakmu kaya dene buka telapak tangan jadi maksudnya apa sir awrana iya Arya Kemuning pelanggan aku sengaja anjegal langkahmu aja sampai tembakan yang tempat carbon ya yak sederawa undang apa lir ibarat laman melaku wis pegel wis ado laman balik tiwas bunda sora kandas lir ibarat isun nyemplung wis teles kedum blebes sekalian teles apa maning sirakan dari batu sandungan yang atas perjalanan isun niscaya sirak bakal tak sirakakan ning bumi pertiwi ala Kemuning undang apa awakmu angucat mongkongon apa wis dihitung untung kelawan rugi nih yak sederawa undang apa tapi Arya Kemuning lewat dalan kin wis tak sejalkakan lir ibaratnya ora bakal layaran yen wedine ngombak ora bakal dagang yen wedine rugi yen awakmu tetep maksa pengen lewat ning tempat panggonan aku niscaya ya marga leno marga dalan leno pati yen awakmu tetep maksa niscaya balik kari arang esir yang sejena undang apa sejajan wujudin isirah gede belioli nambai wujudin Arya Kemuning cilik belioli ngeloti senajan sirah rapak kaya rajek jejer 10 Arya Kemuning beli bakal gendar beli bakal mundur kanggo nanding isirah yang mau kena niscaya maksa tembong esirah wait bener-bener kesaktianmu sehingga kekosan bojana kulit kelawan fisik sinar mempan yaksa Denawa pokatan wisda dining saat ini pokatan wisda digoresan sejarah saat saya kipisan sudah bakal tak sirnakakan kelawan ajian atau nabi salah sewi juning pedama pusaka kampakal tak berlakan maring sirah hei wakakan Arya Kemuning yang gana kalau bakal tinggal gandang colok layu Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Syiat. Taubat. La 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 la. Lagi enak mlaku ning dalan ana wong lanang wujude waduh ganteng